Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarana bittiba'i millati Ibrahim hanifa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Nabiyyil Mustafa, wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amma ba'du, jinabal kurama, para alim, para bapak kiai, bunyai, masyayikh, asatid, para sesepuh dan bini sepuh yang dimuliakan, yang kita ta'zimkan, dapat pemerintah dalam semua tingkatannya, forum komunikasi pimpinan kecamatan, Pak Kapolsek bersama para anggota, Bandan Ramil berikut para anggota yang kita hormati, Ibu Kepala Desa bersama Bapak, para perangkat desa dan tokoh-tokoh masyarakat, Sohibil Hajah, panjenenganipun Bapak Haji Sukat sekalian bersama keluarga yang berbahagia, Ibu, Bapak, adik-adik, para jamaah, dalam rangka syukuran khitanan masal malam ini, kita diingatkan pentingnya bersyukur guna untuk lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar kita semua bisa menjadi pribadi-pribadi yang terbaik. Amin Allahumma amin. Nyambut ngombe. Ngene iki nopo jenengara wis akeh. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Saya hanya ingin mengingatkan kembali kepada panjenengan semua, wajib hukumnya untuk bersyukur dengan syukur yang dalam dan sungguh-sungguh atas berbagai nikmat yang telah diberikan Allah kepada kita, setidaknya masyarakat Papungan mriki sampun diparingi nikmat macem pitu dening Gusti Allah sesuai karo kecamatane, kecamatan pitu. Cuma sering dilupakan, 7 nikmat ini sering tidak disadari oleh warga Papungan. Soale nek kula tingali, kula teliti, masyarakat Papungan mriki ketingale rada ndablek-ndablek. Apa maneh ibu-ibune pancen kula ngakoni ayu-ayu tapi oon. Lah wong wis digawe nikmat macem pitu karo Gusti Allah, cocok karo kecamatane, kecamatan pitu, tapi sering dilupakan, sering diabaikan. Maka malam ini saya ingin mengajak panjenengan untuk
mengingat dan menyadari tujuh macam nikmat pemberian Allah, dan sekaligus kita jadikan modal untuk menyempurnakannya agar menjadi 10. Kenging nopo nikmat pitu kok kudu disempurnake dadi 10? Saya terinspirasi dari sebuah tembang Jawa karya Kanjeng Sunan Giri sing judule Lerilir. Yakin wong kene apal kabeh. Lerilir lerilir tandure wos sumilir tak ijo. Royo-royo kok loyo-loyo. Tak sengguh penganten anyar, cahangon-cahangon penekno blimbing kuwi lunyu-lunyu penekono kanggo basuh dodotiro. Dodotiro dodotiro kumitir bedaing pinggir dondomono jelumatono kanggo sebo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane. Lah tembang lirik-lirik iki ditutup dengan kalimat do surao sura hore. Ini pelajaran, kalau tembang lirik-lirik itu ditutup dengan sura hore, maka hidup kita juga harus ditutup dengan sura hore. Jangan cuma awe-awe. Sura hore itu simbole wong ayem tentrem seneng. Sura hore itu kan simbol kebahagiaan dan kegembiraan. Sura hore itu berarti tepuk tangan, bahasa Inggrisnya the keplok. Surak hore niku berarti kan wong seneng. Surak hore niku tepuk tangan, bukan bertepuk sebelah tangan. Kalau tepuk tangan kan simbole wong gembira, bahagia. Kalau bertepuk sebelah tangan, sakitnya tuh enggak cuma di sini, di situ juga. Lah namanya surak hore, keplok, tepuk tangan, berarti kedua tangan beradu sehingga 10 jari ketemu. Ketemu nih 10 jari. Ini simbol kita harus bisa meraih 10 macam nikmat agar sempurna. Modal awalnya 7 macam nikmat tadi. Napa mawon nikmat pitu sing sampun diparingke dhateng kula panjenengan, tapi sering kita lupakan. Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, dan kesehatan. Pitu kata-katanya an-an-an-an kabeh. Ini ki ora gampang, mulane larang. Cici sandang, loro pangan, telu papan, papat kendaraan, limo anggaran, enam keselamatan, pitu kesehatan. Loh, pitu ki an-an kabeh, ora gampang, mulane. Ya, nek pengen murah ya mudinmu dhewe kuwi kon ceramah. Jelas murah. Ayo saiki diangen-angen, pertama sandang. Endi to? Wong papungan sing ora iso nyandang. Endi to wong papungan sing ora iso tuku klambi saiki? Ora enak. Klambine wong papungan iki apik-apik, sandangane apik-apik. Masyaallah. Apa maneh wong wedok? Kelambi nganti 576. Jilbab ya 7 lemari. Panjenengan wong wedok metu ka omah sedina ping 7 ya ganti kelambi, Beng. Ganti kudung, Beng. Ganti sandal, Beng. Ganti BH, Beng. Lah sithik-sithik seragam wong wedok. Muslimatan seragam, fatayatan, tahlilan, yasinan, manakipan, tibaan, pengajian, solawatan, rasan-rasan. Engko gerak jalan ya seragam, sing melok senam idalidul kae ya seragam. Macam-macam motif, macam-macam model. Nek biyen wong iso tuku klambi anyar setahun sepisan, nek bodho tok. Iku kaine welek titron regane murah. Seneng sing penting anyar, dinggo nganti seminggu. Ora salen-salen. Kotor ya ora diumbah mesti ucek-ucek. Rasa dipeme, kipat notok teles-teles dinggo, engko kanginan garing-garing dhewe. Pemane wong wedok ning omah nganggo klambi glangsaran ya welek, dastere penitine 17. Kelek bedah bokong bolong ngepir pisan, kok mlaku sendut-ndut-ndut-ndut-ndut. Saiki masyaallah,
ben wulan iso tuku klambi anyar, ben minggu iso tuku klambi anyar. Ora usah no pasar, ora usah no toko, teko omah iso online. Nah, ya pesen tek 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 duwe transfer sret barang teko siap pakai. Nggih mboten. Lha ngene iki mboten ngrasakno sampeyan nek sandangan kecukupan ki ya nikmat peparinge Gusti. Kenging napa mboten ngrasake? Saking turae, saking katae wis dadi nikmat saben dinane. Mula biasane terus do lali. Nomor loro pangan, cukup. Saiki ra ono wong kekurangan panganan. Endi ono wong kaliren? Luweh-luweh panganan sakniki turah-turah. Ngantek bantuan ras kini le nenggone papungan rapayu. Ya ditompo ambek wong-wong iki tapi didol meneh. Ijolno beras sing apik nggih mboten? Aku sapal kelakuanmu. Sekarang bahan makanan itu berlebih, ibarat anak ayam mati di lumbung padi bukan karena kekurangan makanan tapi gurukan panganan. Mengenai pengajian itu kepung panganan sak mono akeh. Makanya aku ora kaget ngaji ana sing ambek mangan ya kae wong iki. Kok iso ngaji ameh. Enak. Kok ngerti ya, ngerti wong aku non dhuwur. Aja kok trimo sing mangan, sing ngemiki kae aku ya ketok kok. Ngono ku ya aja nyalano aku sapa muni matane ngono. Mataku dhewe kok. Salahe sing ngetokno kuwi kok. Dulu mangan sego putih ngenteni dina becik lek ana tangga slametan lagi mangan sego putih. Nggih mboten? Mbiyen arep budal sekolahnya sering ora sarapan kok. Mulih teko sekolahan masih belum yakin kalau masaknya ibu yang di rumah sudah mateng. Akhirnya menek wet asem. Yunda, mbok kecut-kecut ya dipangan, mampir kebun tebu, potesi, sesepi, yang penting ora konangan. Ada mangga belum tua dibandemi, ceblok langsung banting kerakoti sak pelok-peloke. Lah sing penggaweane ngono iki nyatane tau dadi lurah 2 periode wong iki. Biyen nyentulang tukang nyolongi bajangan. Ning ngene iki iso crito yang soalnya ya tau ngalami. Enggak podo iki. Biyen mangan lawah dadar ngenteni lek nang ndok kopior. Dadi pite angker mi dienteni netese, kapan ana sing kopior dicukuk diincengno srengenge, wajik apik iki. Dadar goreng nang wacan diambak-ambakke. Yo tipis, ndoke loro e glebunge 4 kilo. Ngono ku sik dirisi cilik-cilik, sak omah wong 12 yo dirisi dadi 12. Biyen mangan buah ngenteni rontokane codot. Nggih mboten? Nah, saya ingin jenengan pengen ngerasake panganan model apa, menu apa, makanan khas daerah mana, kelakon penjenengan saat ini cukup panganan. Nek biyen akeh wong kaliren, biyen wong loro rata-rata mergo kurang mangan. Nah, saiki wong loro iki penyakite rata-rata mergo kakean. Sapa muni badhok mau? Nomor telu papan, papane genah-genah. Pitu mboten enten omah elek. Sing elek karek dalane tok lho bulurah. Omahe wis apik-apik, pitu ora ono omah elek. Sae kabeh genah kabeh wis ana omahe. Andai kan enggak ada rumah enggak layak huni, mesti entuk program bantuan bedah rumah. Lurahe pinter lobi kok. Cak garwane pengalaman 2 periode bar ngene engko periode iki munggah neh. Nah, soal golek bantuan pinter, cuma golek bantuan dalan kok urung iso. Mestine ya ana lobi nang DPR, ana lobi nang gone mobil sing liwat-liwat iki juragan-juragan tebu termasuk tuan rumah iki. Halo. Halo. Lek omahe wong biyen tak awon-awon. Omahe teko gedhek nang bolong-bolong, ngombo bolongane sampai sedeng digrosoti asu. Padahal asune lewem ndi mang asune mang. Awan iki kesentrong srengenge panas sumu ongkep lek bengi angin wuku-wuku-wuku. Udan yo becek bocor kabeh, nek kemarau berdebu, nek gak disirami banyu nganti dikira omah undur-undur. Tasik kemutan to, Bu? Biyen tukang golek undur-undur. Api omahe undur-undur iki kaya sumur. Yang golek carane disebuli.
Nek wis ketok dijukuk dicencang nggo mancing kancane. Kae iki jenengan golek omahe undur-undur kangelan. Wong omahe do keramikan, do marmeran, do cor-coran. Lek omahe wong biyen bolong-bolong, lek bengi ngene iki turu kademen nang kemulan sarung cilik. Ditarik mendhuwur, sirah ketutupan sikil kademen. Pelorot mengisor, sikil ketutupan sirah kademen. Akhirnya turune melungker kaya tergiling. Mentangi turu ki raine teng celon teng ireng kene anguse dilahu blek. Ora ana bayange, ora ana ambene, nggo kloso ki akeh tinggine. Ngisor akeh tinggine, dhuwur akeh nyamuke. Dadi turu kaya wong senam, guri kukur-kukur ngarep teblek-teblek. Saiki wis angler turumu, kasur empuk bertilam sutra, spring bed regane larang. Ngomong pat papungane saiki tangi turu iso oleh oleh hiler 5 ember. Ngapunten, sandang, pangan, papan. Wis do iso nyandang rapet, mangan warek, turu anget. Lho, nggih kata-kata akhire et-et kabeh ngene iki ra gampang. Mulane aja sambat larang. Lokal karo internasional ya beda. Nomor papat kendaraan. Kendaraane wis canggih-canggih wis duwe kabeh. Jarang bepergian jalan kaki, kabeh wis duwe kendaraan. Mulane wong saiki mlakune do cepet. Dadi wis iso nyandang rapet, mangan warek, turu anget, mlakune cepet. Lho gawe kata-kata ngene iki ra gampang. Mulane ra usah sambat larang. Rupa yo nggawa rego. Larang kowe ora melok nyangoni kok. Karek ngrungokno cerewet. Musa iki kendaraane canggih-canggih. Biyen wong lunga haji ki suwe. Setengah tahun. Soalnya kendaraannya kapal laut geremet, apalagi ada badai, ada gelombang, ada ombak, mundur neh. Masa ini cepet. Kaji paling suwe, kaji reguler ini 40 siji dino wis tekan omah. Sing kaji plus mek selawe dino. Sing plus-plus bayarnya 300 juta ngono kan. Nah, setengah wulan wis tekan omah neh. Soalnya kendaraannya cepet, masa ini pesawat. Wang! Tekan gon. Pesawat kok mosok eneng pesawat suarane crut ngono ku. Nek pesawate bojomu. Mobil biyen nek gak jeragan kok bangsawan ra duwe. Saiki sampean ngitung jumlah mobil sak kecamatan ya dawir lambe sampean. Saking akeh pemane beda motor. Angger omah kok isine wong 6 beda motore 6. Nggih mboten najan kreditan. Tapi kan yo ngono tenan. Nek biyen sak desa sing duwe beda motor mek Pak Lurah tok. Biyen mulane nek nang beda motor mlebu desa dioyak diuber digodhek diambuti pete. Tahu pancene. Nomor 5 anggaran. Anggaran turah-turah sekarang anggaran berlebih. Anggaran secara pribadi ndi ana wong ra duwe dhuwit. Iki lho sing tekono kene lho kuwabe nggo dhuwit. Rang aku oleh tak operasi apa piye? Nek temok tak pek. Nek wong biyen kangelan golek dhuwit saiki gampang. Wong iki dhuwit akeh-akeh sampe diadai dompet ra kamot. Mula wong saiki dompete do kebek. Lho, wis iso nyandang rapet, mangan warek, turu anget, mlakune cepet, dompete kebek. Ngene iki anggitmu gampang. Ora gampang. Mulane nah, dhuwit diadai dompet ora kamot, mulane do buka rekening, do nggadah ATM. Nggih mboten? Nek lunga ora perlu nggawa duit cash brotong-brotong kabotan. ATM niku misal KTP ngene lho, Bu. Pengen ngetokke duit ya gampang, ATM iki didudulke mesine dul ngene brobol-brobol metu duwike. Padahal mau didudulno tok, kuwi jenenge ATM. Nah, bapak-bapak ya duwe ATM ngono. Singkatane alat tusuk manual. Kuwi angger wis didudulno dul ngene brobol-brobol metu apane. Nggih sing teko sakmene akeh hasil dudulan ATM kabeh. Anggaran berlimpah saiki lho wis nomor 6 keselamatan karire selamat-selamat leh nyambut gawe selamat-selamat alhamdulillah. Mriki lagane to sing ketangkep KPK. Nang KPK rene ape mriksa aritmu nggo nebang tebu itu ya. Penak uripe sampean niki lali lek kabeh peparinge Gusti Allah. Mula sing nomor 7 kesehatan awake dawa-wewek sehat-sehat nyatane lemu-lemu wong papungan. Jare seger wong lemu kuwi maksude seger du.
Ora ana sing kena penyakit aneh-aneh kaya penyakit wong biyen. Penyakit wong biyen iki panu, kadas, kurap, koreng, rangen, cantengen, kutilen, plentingen, udunen, bubulen, korengen, gudiken, curken. Nah saiki penyakite penyakite wong sugih kok, nggih mboten? Eh mbok ra dikateke kok. Penyakit jaman now iki penyakite wong duweke akeh kakehan mangan, enak. Mula penyakit saiki jenenge apik-apik, apik jenenge penyakit ambek jenenge wong papungan. Penyakit jenenge leukemia, anemia, amnesia, wong papungan jenenge sumini. Kasri. Wong penyakit saiki penyakite wong kakehan mangan enak, penyakit kolesterol, stroke, asam lambung, asam aurat. Nah sakarepku sing ceramah aku kok. Mangane lucu, lucu. Biyen iku lek ana wong lara dibutuhkan dokter diperiksa, terus karo dokternya digawuhi. Iki kudu opname iki, ngamar nang rumah sakit. Sewedi penyakitnya tambah parah. Soalnya sedih, mikir sapindi sing diculno iki. Mikir biaya. Saiki mboten wong kuwendel-kendel saiki nang rumah sakit. Ana wong lara digawa nang dokter diperiksa, terus karo dokternya dikandani. Opname iki, ngamar nang rumah sakit. Tambah seneng, soalnya ana BPJS. Jadi biayanya rumah sakit gratis, ya tangga-tanggane do nilii nyangoni kabeh berarti. Makane BPJS singkatane bikin pasien jadi sugih. Ora ngandel tak itungke, duwe tangga 250 kakak, wonge rukun apian kok karo tangga nilii kabeh wong 250. Nyangoni ki 20.000-an ae. 20.000 ping 250 5 juta. Kecekel tangan 5 juta ki utuh ora kalong. Mergo biayane rumah sakit gratis. Wis lagi tangga, urung koncone nyambut gawe. Koncone nyambut gawe sing lanang 50, nyang koncone nyambut gawe sing wedok 50, jumlahe 100. Do nilii nyangoni 50.000-an kanca. 50.000 ping 100 5 juta. Kecekel tangan neh berarti jumlahe wis pira? 10 juta ki utuh ora kelong, soalnya biayane rumah sakit gratis. Dereng keluarga, dulur pripean, Pak Lek, Bulek, Pak De, Budem, Mbah-mbah Lambung, Besan Karan, Besan sak kerandah. Jumlahe wong 50 ae. Nilai kabeh lek nyangoni 100.000-an wong keluarga. 100.000 ping 50, 5 juta meneh. Kecekel tangan totalnya piro? 15 juta utuh ora kalong, soalnya biayane rumah sakit gratis. Jadi metu ke rumah sakit mampir dealer mulih nggowo vario anyar. Bati-bati. Melane sesuk nang gering dhewe-dhewe ya. Ngono kudu ngrasakno, ayo do dirasakno. Mulane pantes lek kula panjenengan disindiri kalih Gusti Allah ten Quran. Kathah banget babi ayyi ala in rabbikuma tukadziban. Maka nikmat Tuhanmu yang manakah yang kau dustakan? Jenengan maca Quran nek pas surat Ar-Rahman ayat niku lak dibolan baleni. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka nikmat Tuhanmu yang manakah yang kau dustakan? Nyapa kok dibolan baleni karo Gusti Allah disebutkan berkali-kali soalnya saking katae wong sing do mendustakan nikmate Gusti Allah. Lah bengi iki kula sampean dielingno. Ayo do eling. Kebutuhan kula sampean dicukupi karo Gusti Allah. Selama itu bernama kebutuhan, pasti dicukupi. Endi to kebutuhan urip sampean sing ora dicukupi karo Allah? Dal nang ngomong. Engko tak jawab. Sampean nek rumangsa kurang, rumangsa ora cukup, kuwi dudu kebutuhan, kepinginan. Kepinginanmu kakean kok potonganmu pengen duwe helikopter. Selama bernama kebutuhan mesti dicukupi. Woi. Woi. Soale wong papungan iki modele doran riman, urip iki rumangsa kurang. Diatur ngene, karo Gusti Allah ora trimo. Iso ana Gusti Allah didemo to karo wong papungan. Lho, ora ngaku. Wong nyatane yo gerek ngresula. Lah iya, aku ya wis Islam, salat yo kedhi biyen kecilik salat. Kok melarat Cina-cina kaya ra kenal Gusti Allah ora tau salat kok sugih. Aku nek mikir Gusti Allah mumet dhewe karepe piye Gusti Allah. Iku maksude lak karepe sampeyan-sampeyan sing sugih ngono to. Berarti Gusti Allah mbok kok nuruti karepe sampeyan ngono to. Uyang uyu. Ngapunten nggih, ngapunten.
wong papungani modele urung mahrem dipengerani Gusti Allah. Wong papungani modele gak mantep dipengerani Gusti Allah. Mbok arepe njaluk dipengerani sapa? Woi, mulane yo kudu gak trimo diatur ambek Gusti Allah. Urip diatur ngene kudu gak trimo. Kuwi berarti sampean kan gak mantep dipengerani Gusti Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Bapak Ibu, nek ngomong e raditu billahi. Ayo to bareng nek ngomong e raditu. Aku ridho Gusti Allah dadi pangeran, tapi yo mok lambene tok. Atine yo protes ngersula sambat ra trimo. Padahal nek jenengan ngomong raditu billahi robba, aku ridho Gusti Allah dadi pangeran, tumus teko ati. Gusti Allah yo jawab, aku yo ridho kowe dadi kawulaku, aku yo seneng kowe dadi kawulaku. Lah nek disenengi Allah, diridani Allah, apa ae yo dicukupi ambek Gusti Allah. Wong sampean ora modele ora mantep. Wong nek ora mantep ora trimo diatur iku kudu protes. Nek mantep diatur model piye mesti trimo. Contoh misalnya ibu-ibu jenengan sakit periksa tenggene dokter, kok penjenengan mantep kalih dokter e, jenengan diperiksa kalih dokter niku model piye mesti ya manut nurut nggih napa mboten. Soale jenengan mantep diperiksa Bu nggih, nggih monggo Pak Dokter. Ambo diutik-utik model piye karo dokter ya nurut, wong mantep. Tapi lek jenengan ora mantep, mesti ra gelem nurut. Bu. Misale jenengan lara, diperiksa wong sing dudu dokter, jenengan ra gak mantep, gak nurut. Ana banser dudu dokter. Jenengan lara terus diceluk, Bu. Mrene Bu, tak periksa dodo sampeyan. Mbok kena, ya kentir. Mah, ngapa ora dokter kok meriksa-meriksa? Rangi ra mantep ya ora nurut. Tapi lan jenengan mantep, mesti nurut. Sing meriksa dokter jenengan mantep. Dokternya ngomong, "Bu, diperiksa nggih?" "Nggih, monggo." Nurut malah ngewangi ngudari. Dokternya urung demek sucul kabeh. Sampeyan nek wis mantep tenanan nang nggone Gusti Allah, ambo urip diatur model piye? Nurut, ora ngira protes. Mbah ora paham ketok gitu, dicak ngomong ngene. Paham mboten? Walaupun diparingi rejeki sithik, seneng nurut. Rezeki sithik wis sangat berharga karena yang dilihat bukan pemberiannya, tapi yang dilihat adalah sang pemberinya. Sing didelok ora pawewehe, tapi sing didelok sing mewehi. Allahumma shalli ala Muhammad. Al-qalil minal mahbub katsirun. Sedikit kalau datangnya dari kekasih bernilai banyak. Remeh kalau pemberian kekasih menjadi istimewa. Contoh, ana bocah lanang jatuh cinta karo bocah wedok. Sing wedok iki jenenge Sulastri. Mesti ya apa-apa sing diceritakno ya Sulastri. Ayo to nyaut sing diceritakno terus ya. Angger petuk kancane ya cerita. Sampai turu ngipi petuk. Ngelindur-ngelindur ya nyebut jenenge mergo pancen jatuh cinta karo siji dino ketemu gak sengaja. Sulastrine nyeluk, "Mas, sampean." "Hooh. Aku duwe permen, Mas. Arep, Mas. Arep." Dikei permen siji, senenge masya Allah. Saking senenge permen siji dimut saulan lho rantai. Yang ngemute ora suwe-suwe didilat tok, terus dibuntel plastik, disain neh ben ora dirubung semut. Besok dilat neh buntel plastik neh, sain neh ben ora dirubung semut. Soale iki permen riwayat. Lho apa ora iso tuku permen dhewe? Iso, pira regane permen? Tapi iki permen spesial, istimewa. Permen sak donya ora ono sing kaya iki. Wong iki permen merek. Padahal terima permen tapi nilainya istimewa. Sampean nek cinta Allah, mantep nang Allah, mbok dikei rezeki sing sak nilaine permen iki lho.
nikmate ra karuan, seneng. Digawe rezeki saiki ora kira nesu, ora kira ngresula, ora kira sambat. Seneng padha karo digawe permen. Paham mboten? Jangankan pemberian yang sedikit. Loro ini kroso penak, kroso nikmat. Wong iku nek wis cinta, nek wis mantep. Contoh, dijiwet niku loro napa mboten? Loro, tapi nek sing jiwet jelas. Ya ditok-tokno kok ora dijiwet ya nakoki kok sombong ya saiki ra gelem jiwet meneh. Ambok siwel ora diobati malah diambake nggo kenang-kenangan kok. Padha, sampeyan nek wis mantep nang Allah, cinta nang Allah, diparingi loro niku mboten kira sambat, krasa penak, krasa nikmat padha karo dijiwet. Ngene iki ya mau iso ngomong tok. Wong kula niki jingkengen kene iki lho, tengkengen masyaallah. Yo ora iso ngrasakno nikmat iki sekan. Woi. Diterusno napa mboten niki? Pon, Bu. Bu. Wes mula nikmat pitu niku wis sampeyan dapatkan. Nek gak iso njangkepi dadi 10 rugi. Wis to menengo. Jok akan cangkem wae. Ngapunten, ya Allah ngapunten tak cangkem-cangkemno. Bahasa kula kasar, cara papungan kan cocot. Dadi wis oleh nikmat pitu mau nek ora iso nyempurnake dadi 10 rugi. Kenging nopo? Soale nikmat pitu niku wau kan namung ten donya. Mek ten donya niku rugi. Nikmat donya ki apa? Nikmat dunia itu hanya kamuflase, fata morgana. Ngerti apa ora wong papungan? Ngapunten ngapunten lali rumah saku ngaji no kota. Orang ngerti kamuflase fata morgana penggawiane nebang tebu. Sing rumangsa dinyek minggato. Lek bahasane Al-Qur'an ku mataul hurur, kenikmatan yang semu. Iki lek sing ngiringi aku gek mengene kono. Hah? Dudu. Kamuflase fata morgana kesenangan yang menipu, Bapak Ibu. Laman titeni to, wong nikmat donya beda karo nikmat akhirat, nikmat swarga niku nikmat hakiki, nikmat sejati, nikmat abadi. Lah nikmat donya kuwi mok seneng kawitane to, mundak suwe mundak blenger. Nikmat donya kuwi mek penak kawitane to, enak kawitane to, mundak suwe blenek, sengsara. Contoh, nek gak dite contoh gak paham wong tukang nebang tebu. Sampeyan seneng klambi anyar, nikmat donya. Senenge klambi yo kawitane tok nek sik anyar sedina rong dina, seminggu rong minggu, mun dak suwe blenger oleh wolung wulan dadi gombal mukiyo. Nggih mboten? Dikandani nikmate mangan, enake mangan donya, yo kawitane tok sak sendok, enak mun dak suwe blenger ayo terusno 700 piring. Ora trimo bali iso metu sak usus-ususe. Nikmate mangan sate. Yo kawitane tok sak sunduk rong sunduk. Ayo terusno mundak suwe 300 sunduk. Kumpul bojo penak kawitane tok sak serong seruwi kok. Tutukno 4 jam nyeprotol dengkulmu. Iso entek lemimu barang ngono kok. Wong pancen nang donya beda karo nikmat akhirat, nikmat swarga. Heh, Bapak Ibu, mapungan rungokno. Sok mben sampean nek sida mlebu swarga, mbok sida mbok ora. Ya muga-muga sida. Kowe ngrasakno nikmati modele tambah seneng, tambah seneng, tambah seneng, tambah seneng terus tanpa batas. Tambah penak, tambah penak, tambah penak, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat terus tanpa batas. Kenging napa? Heh, soalnya nang swarga ora ono istirahat. Nang swarga ora ono wong turu, ora ono acara turu sampe nang swarga. Ngantuk e ora. Kok ngantuk, angop kok yang senden kali, ora mbok ditutupi mangap sakmono ambane dibuka. Lha nang swarga ra ono ngangop ngene ra ono, ngantuk ya ora apa meneh turu gak ono. Woi. Mangkane lek kadung ngrasakno nikmat, terus nikmat
tanpa istirahat sebentar pun, tanpa jeda sedetik pun. Mulane wong ngrasakno nikmat nang swarga iku terus tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Kuwi nek ono ora ono turu, penak terus, nikmat terus. Semono uga sebalike, sing mlebu neraka ngrasakno siksa, siksa, lara, sengsara, terus terusan, tambah lara, tambah lara, tambah lara, tambah nyonyor, tambah nyonyor, tambah nyonyor, karena enggak ada jeda, enggak ada istirahat. Mulane ra iso nun rokok ya ora ono ngantuk ora ono turu. Ra iso ya apa crito ambek kancane padha nun rokone. Mas, gek mengaku ketok wis digedeg-gedeg malaikat gepuki mung piye no Mas rasane? Mbah ya aku gek mengketuron kok. Ora ono nun rokok kok nganggo keturon iki gundulmu amoh. Nyonyor sak teruse. Woi. Woi. Ha nek nang swarga ya ngono, tambah enak, tambah enak, tambah enak. Mangan yo tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, ngombe tambah seger, tambah seger, tambah seger tanpa batas. Terus ngono. Nah, ini ki ana sing mikir, lah terus ngisinge piye? Ora nganggo ngising. Metu dadi keringet, ambune wangi. Sorry bro, di surga enggak disediakan WC umum. Dadi metu dadi keringet, ambune wangi. Nah, wong lanang iso ombe nang swarga. Tambah bagus, tambah ganteng, tambah kuat, tambah sehat, tambah keren, tambah gentle, tambah bagus, tambah ganteng, tambah sehat, tambah kuat, tambah rusuh, tambah bagus, tambah ganteng, tambah kuat, tambah sehat, tambah rusuh, nom terus, gak nganggo tuwa. Ono swarga ngono modele. Sing wedok yo ngono. Tambah ayu, tambah seksi, tambah montok. Tambah jos, tambah ayu, tambah seksi, tambah montok, tambah sip, tambah ayu, tambah seksi, tambah montok, tambah ih. Nang donya ki apa? Ora suwe. Wong lanang gagah bagus nang donya pirang taun. Ora suwe. Cepurane wong lanang nang donya ketok gagah, ketok ganteng paling ya umur 20 tahun sampai tekan suwidak notok, di atas 60 tahun tebal. Hawa karepe ana tapi tenaga wis ora iso. Oke, tok cah wedok ayu mok kir-kir tok. Candi kae kok monyor-monyore. Candi. Mbok diuntali ndok banyak 17 ya tetep ra iso untek kok. Dijejeri tambah mengkeret. Mulane sing nom-nom ya aja mlete-mlete, sampeyan gagah ganteng mergo sik nom. Mosok nek wis tuwa, trimo mbok go wahe untumu iso motoli dhewe-dhewe kok. Iki saiki sing nyekeli gitar, nyekeli bass yo mantep. So nek tuwa nyekeli toke ceblok. Mosok nomo main bulu tangkis iso rubber set iso 7 set. Nek tuwa nyekeli raket e ogel. Ngono lho, wong wedok ya padha. Ayune wong wedok nang donya ki ra suwe. Wong wedok ayu ki umur 15 tekan 40, di atas 40 tahun. Oek. Mulane nduk sing sik nom-nom aja do kemayu, aja do kentir, aja do endel. Ayumu iki mergo sik nom apa-apane jek kenceng. Disawang ya nyenengke wong. Diluk engkas nek wis tuwa kaya mburimu kuwi disawang medeni wong. Oke, noleh diluk, noleh mengguri. Lah ya kaya kuwi. Wis kaya kuwi kok. Apa maneh lek kate underdeal underdeal wis do merotoli. Baut-baut wis do kendung nglokro, mlaku seyek-seyek. Kulit mengkeret, gigi kempong, pipi ompong, dodo karek tengerane tok. Ngelembreh kewer-kewer. Mbok tinggoni BH yang paling larang paling apik ya tetep brosot. Lho ana sing digrayangi tenan. Iya iki brosot iki wesane. Ora suwe. Uy. Mangkane aku nyasline ape lungguh, tapi mosok aku kok iso dibongkok gurine bokonge penyanyi. Dapak bokonge cilik ngono. Sak jedor-jedor ngono. Kuatir dipentut aku. Mulane aku ngalahi ngadeg ya ben no kene. Sing penting kok ngarepe ya mah kon kok gurine. Wong gak dibokongi ngono. Nek gedhi-gedine ngono ya. Aku ngregel yo no pinggire. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad.
Mulane pitu iki kudu disempurnake dadi 10, berarti tambah piro? Tambah 3. Apa wae? 1 syukur nikmat, 2 berjuang jadi orang terhormat, 3 yakin sukses di akhirat. Nah, akhirnya kata-kata ini at kabeh, syukur nikmat, berjuang jadi orang terhormat, yakin sukses di akhirat. Ini cara gampang. Mulane lah yo nek murah mudinmu dhewe kuwi ngeyel. Pon. Pertama syukur nikmat, berarti nomor 8. Yang ada mari kita syukuri agar kita merasa banyak nikmat yang diberikan Allah ke kita sehingga tumbuh rasa cinta ke Allah. Mau diparingi sembarang barang kok arep ora seneng. Woi. Lah nek wis seneng nang Gusti Allah, ndak ada ibadah yang berat, semua jadi ringan. Mergo dasare seneng, enteng. Diceluk karo sing disenengi, mangkat napa mboten? Mangkat mboten? Mangkat. Nah saiki sampean nek diceluk karo Gusti Allah kon marana kene iki lho, nang mesti lho. Allahu akbar, Allahu akbar. Mangkat mboten? Mangkat ten pundi? Warung. Woi, padahal zaman mangkat ini loh, gelem mangkat moro, diparingi rahmat, paringi barokah, paringi ridho, paringi maghfirah, paringi 27 derajat. Nungunung kok diceluk gak mangkat, diceluk kok gak moro. Halo, orang gak teke aku malah gak teke bakul esok. Dilanjut beten. Lah wong diceluk karo Gusti Allah iki arep diparingi lho. Diparingi rahmat, diparingi maghfirah, diparingi barokah, diparingi ridho, diparingi ganjaran 27 derajat. Lho kok gak moro? Saiki ibu-ibu, bapak-bapak, sampean misalnya duwe anak, sampean celuk, apa sampean paringi duit? Lah anak sing sampean celuk iki gak moro. Kira-kira sampean nesu napa mboten? Lho lah gak nyaut to. Apa maneh ketok nantang ndableke? Diceluk ya arep dikai duit. Lah anak pas delok TV, le, rene le, tak kai duit. Mah, orang gadek, orang ngurusi. Mbak apa no kira-kira anakmu? Ya pites ae. Anak model ngene iki njaluk dipites. Lah saiki sampean diceluk karo Gusti Allah. Eh, wong papungan, rene. Tak kai rahmat, ridho, maghfirah, barokah, tak kai 27 derajat. Lah gak moro, ya apa no? Untung Gusti Allah itu tidak maha pemites, tapi maha pengasih, maha penyayang. Andaikan Gusti Allah maha pemites, wong papungan tek kepites kabeh. Paham ora iki? Rungokke. Sampeyan le misale ditimbali karo Pak Lurah, ditimbali karo Bu Lurah. Dikongkon leh nimbali ku jam 1. Diundang kon moro jam 1. Lah kok jam 3 lagi teko? Bu Lurah mangkel napa mboten? Mangkel. Wis sampean dhewe lho. Nyeluk anak jam 1 ning jam 3 lagi dregeng-dregeng. Kuwi mesti anyel, mesti nesu. Nek kan gelek to ngono kuwi. Duhur diceluk karo Gusti Allah jam 11:30, moromu jam piro? Ya penting nebangi tebuse. Sampean diundang resepsi, undangane iki jam 1 sampai jam 3. Jam 5 sampean lagi moro. Oleh apa? Mejane lho wis ilang kabeh. Iki gelek kok cah nom-nom. Diundang subuh jam 4 tekan jam 5:30 morone jam 8 usah liver do subuh hiro kata ini mustaqbilal kiblati kerinan lillahi ta'ala kawanan lillahi ta'ala uman apa mulane to salat aja dinyang-nyang fardu yang sehari 5 kali aja mbok dadekno 5 hari sekali tenengane ropelan usah liver do subuh wa dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i oplosan lillahi ta'ala
Dadi nek takbiratul ihram langsung 25. Allahu akbar bar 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 bar. Rukuk ya pisanan 5 entul jendit entul jendit entul jendit entul jendit entul jendit. Salame gobek ping 5. Takut celuk ngono. Mulane iki dalane pertama, ayo syukur nikmat yang ada disyukuri dan dinikmati. Jangan hanya sibuk mencari duwe barang mek ditumpuk-tumpuk gak dinikmati, rugi. Bapak Ibu, kita itu banyak barang-barang yang tidak dijadikan fungsi, hanya dijadikan gengsi. Senengane lu numpuk-numpuk barang apa meneh wong wedok. Tumpukan barang sak pirang-pirang ora kanggo, ora dinikmati. Lho, ngisore ambenmu longan nyapa wae sing ora enek. Ibu-ibu ini plastik wis duwe akeh. Ngono kuwi nang plastik ngono kuwi ya diimpuni, diluntung-luntung, dibrosot-brosot angin-angin ini omah nganti buntu kabeh. Ngopo? Botol Orson kosong bekas wis ora ana isine ra kanggo, ya ora dibuak, dicecer-cecer no tembok. Ruang tamu dikei lemari bupet kau wedi kocone bening isine piring kosong, mangkok kosong, duwok kosong, gelas kosong, cingkir kosong. Duwe tamu rong jam mendelik gak disuguhi apa-apa. Ngene kadang eneng wong ngamen lagi jreng prei. Rasa ngguyu kelakuanmu yang ngono kuwi. Mulane desa kene aman ra tau ana wong ngamen. Kapok kabeh. Uy. Sorry ya, jangan hanya sibuk mencari, enggak sempat menikmati, rugi. Ada orang yang sibuk golek pangan nanti ora kober mangan, lah rugi toh. Bakul pecel saking sibuke leng ladeni wong tuku, nganti ora kober sarapan. Pecel lentek wong ngeblak. Rugi. Dadi wong sugih duwite akeh ku mbok dinikmati. Tuku mobil ya sing apik, duwite miliaran tuku mobil. Ya Allah, regane 12 juta setengah. Bisa tak tergak kenek-kenek. Klekek. Kenek ngenteni disurung wong sak desa. Dalane hancur iki. Gredeg. Jing. Bareng kenek gase dipancale melaku prokotok. Dike menggoki lawange buka dhewe. Glodak. Digaya sampai ditutup malah protol. Tangki ganti jirigen ngono. Lek duitmu akeh ya mbok yo. Budal umroh, daftar haji, ngono lho Bu, cek tau numpak pesawat. Urip nang donya pisan ora tau duwe pengalaman luar negeri. Rugi urip ngutekno papungan kek dalane elek. Kerasan we urip nang tengah-tengah tebu ngene. Bridil. Mungkin yang ngono duit makai mbok yo umroh, jadi numpak pesawat, murid pisan ni rata uroh pramugari, rai mek notifitok rata wer, ayu pramugari, langsing raneng pramugari gembrot, ya rak klebu nyeseki pesawat, apa, ni ngebot boti, halo. Urip pisan nang donya pisan ora tau nginep hotel. Ora tau ngising nang WC metingkring ngene kae. Hoi. Maka kalau hanya sibuk mencari enggak sempat menikmati rugi. Apa maneh kedisian mati. Lamun saya urip kadung kenek komplikasi karo sembarang panganan sing disenengi ora wani. Petuk sate dihindari, sing digeleki mek trimoi wa teri, kasinen sithik tensine tinggi, mangan cumi-cumi alergi, kenek sambel goreng ati asam urate kumat lagi. Digeleki wedang legi njaluk ganti, soalnya duwe pabrik gula sendiri. Gula ra payu, tebu ra payu. Nyedaki istri malah disingkiri. Senajan dijamoni tetep ra iso tangi. Soale wis disfungsi ereksi. Arepe ape ping 3 mek iso ping 1. Kuwi wae memaksakan diri. Coba lek dijak mangan prasmanan kae, mulai seleksi. Aken sing ditarai, iki moh,
daging jahat, bayam jahat, makanan berminyak jahat, lemak jahat, kenikir jahat, gula jahat, uyah jahat, kabeh wedi. Coba lesek nom-nom sehat-sehat. Dijak mangan ngono kae, prasmanan. Seleksi nopo koleksi? Koleksi kabeh-kabeh dimploki, sego patang piring munjung. Sop pitung mangkok, sate 170 sunduk, ayam yo dodo 7, pupu 14, ndok puyuh 257. Ngono kuwi sik. Bandeng sing pindang, sing opo ae? Bakso, soto, nanas, mongko, salak, melon, rambutan, anggur, klengkeng, kabeh koleksi. Coba nek wis kadung ngrik-ngriken. Melak seleksi. Monggo Mbah, sekule Mbah, sithik wae. Niki Mbah, eco niki sop Mbah nggih. Duduwe wae. Mumpung anget monggo Mbah, sate Mbah, sunduke wae. Ngersane jeruk Mbah nggih, kulite wae. Ana semangka ya mok isine wae. Pemane ditutke sing wedok bojone iku kereng banget. Arep juga apa-apa digetaki. Arep nyiduk kikil ngono. Ayo terusno, terusno. Ora eling gengi bar kumat ngono kok. Terusno. Geblak ra ngurusi. Iya ya ora sida. Ganti nyiduk rawan kuwi ya padha wae ra oleh. Pengen cepet mati to piye? Tambah nglimpruk kabeh. Lah anak kuwi ayo disyukuri, padahal kuncine mek situ kok. Nek disyukuri engko ditambahi la in syakartum la azidannakum. Lek sampeyan pinter nyukuri nikmate Allah, mesti ditambahi kenikmatan kuwi karo Gusti Allah. Ora usah njaluk lo ditambahi. Bu. Mulane nang Gusti Allah yo njaluk tambahan nae to. Mbok wong kene iki paham to ora? Lek ambek Gusti Allah yo aja njaluk tambahan ae. Rasane kok ora pantes to nek sampeyan njaluk tambahan nang gone Gusti Allah. Ibadahmu lu sak piro kok njaluk tambahan ora isin. Nyene wong kene iki ora duwe isin. Padha karo ana karyawan, rungokno to. Ana pegawe, karyawan, tukang tebang tebu. Lah nyambut gawe iki lho ora tenanan. Entak pun njaluk tambahan bayaran. Kira-kira bose lak tambah mangkel to. Potonganmu nyambut gawe ora tenanan kok bayaran njaluk tambah. Lah wong kene gayane lak ngono nek nang Gusti Allah, Allahumma rzuqna rizqan katsiran wasi'an halalan thayyiban. Ya Allah, nyuwun rezeki ingkang kathah, ingkang jembar. Ibadahmu sak pira? Raisin. Hui, poso ni gak Ramadan yo ora tahu. Salat tahajud yo ora tahu. Padahal nek bengi mesti tangi nglilir, tapi ora tahajud. Wah apa? Nguyah nek ora nguyah yo nguyahi. Ngono kok njaluk tamban. Ra pantes. Mulane nek nang Gusti Allah iku njaluk dadi wong sing pinter syukur. Nek iso pinter syukur, otomatis ditambahi, ra usah njaluk tambahan. Iki asline rahasia lho, coba lho ora tak ndari. Nan coba lho ora tak omongi. Rahasiane para kiai. Para kiai niku lek nang Gusti Allah ora njaluk tambahan, rumangsa isin. Ya Allah Gusti, wong ibadah kula mek ngeten kok kula njaluk tambahan. Gak pantes niki mawon nek jenengan maringi wis kataan nek dibanding ibadah kula. Kulo diparingi napa-napa kakean ngeten iki nek ukurane ibadah kulo isin kulo nek njaluk tambahan ngono. Mulane kiai niku nek donga njaluk dadi wong sing pinter syukur nyonto sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi lan donga ten Allah, Allahumma ja'alni syakura. Ya Allah, panjenengan dadosaken kulo niki tiyang ingkang pinter syukur. Lah nek pinter syukur otomatis ditambahi, ra usah njaluk tambah. Lah nek kiai-kiai niku ngono, ora ketok mergawe apa nyambut gawe apa. Tapi rezekine cukup, uripe tambah tua tambah mulya, omahe ya apik, mobil yang duwe, bojo rata-rata ayu. Kiai kok rata-rata bojone ayu, ana kiai bojone kok ora ayu kuwi nasib. Le nyambut gawe ne apa ora ketara tapi dicukupi karo Gusti Allah, ora susah nyambut gawe.
Kamu tahu ngerti, ana kiai golek bekecot bareng. Ora eneng, lho kok cukup. Lho nek nang Gusti Allah ora njaluk tambahan, isin. Padahal ibadahe akeh lho kiai. Menunggu lek nang Gusti Allah ora njaluk tambahan, njaluke napa? Njaluk dadi wong sing pinter syukur. Lah nek iso pinter syukur, otomatis ditambahi ra usah njaluk tambahan. Tok kaget sampean. Ngomong sak jam ya sile wis ketok. Gue nek iri nek genteni kene. Kok sawangane. Lah, anak niku nggih ngoten Bapak Ibu, nek disyukuri engko ditambahi kebagusane dening Gusti Allah. Kula nderek titip, anak niku amanah saking Gusti. Ayo dijawab to cah sing banter, anak kuwi titipane Gusti. Mbok piye wae modele anak kuwi titipane Gusti? Anak sing apik-apik titipane Gusti. Anak sing elek-elek ngene kan ya titipane Gusti. Sing pinter-pinter ya titipane Gusti. Ya anak sing nakal-nakal kaya ya titipane Gusti. Anak sing nurut-nurut ya titipane Gusti. Sing ndablek-ndablek kaya titipane Gusti. Yang berprestasi kuwi titipane Gusti. Anak sing gak duwe prestasi ya titipane Gusti. Mulane wong tua gak oleh pilih kasih. Awas perhatian. Jangan sekali-kali pilih kasih ke anak, apalagi membeda-bedakan secara nyata, secara jelas. Aja lali lho, biasane ibu-ibu niki sing kathah, anake ku nek nurut, apik, sekolah ngajine pinter, berprestasi, disayangi, disenengi, dibangga-banggake, gek dicerita-ceritake tanggane. Alhamdulillah, Mbak, anak limo ku saiki wis dadi wong kabeh. Pancene ya ora ono sing dadi cempe anake. Sing barep kaya anggota DPR, DPR RI no pusat kono komisi 3. Adike dadi dokter spesialis, Mbak, spesialis jantung. Pasiane akeh, bayarane ya lumayan. Lah sing tengah kae dadi polisi, wis Kapolres ping pindho iki dilungkas munggah kombes. Lah sing nomor 4 iki njaluk mondok, suwe mondoke saiki dadi ustaz santrine ya akeh. Lah sing guru dhewe kae pemborong. Mbek celemar, celemer. Tapi kok anake sing ora patek nurut, ngaji sekolahe ora patek pinter, ora berprestasi, dibenci gak disayangi, malah dimusuhi, ora oleh bu wong tuwa ngono ku dosa. Kowe aja lali lho anakmu senajan kaya apa modele ku ya titipane Gusti. Lah kok mbok sia-sia? Apa maneh katik eneng salah sijine anak sing diistimewakan, ngalahno anak-anak liyane. Paling dicintai, paling disayangi, sampai didadekno gandolane ati. Ono lho ibu-ibu sing model ngono kuwi, ora kaya anakku sing iki. Langenanku. Mulane aku sok menek tuwek ya ora melok sapa-sapa, ya melok sing iki. Iki paling tak senengi. Wong pancen anakku sing iki gandolane ati, titeni Bu. Anak sing didadekno gandolane ati kuwi akhire malah nglarakno. Syukur taman diwalik grembyang ambek Gusti Allah. Soale sampeyan zalim nggone anak-anak liyane. Siji di paling disayangi, anak-anak liyane loro buatine, Bu. Woi. Taman diwalik ambek Gusti Allah dilarakno anakmu. Apa enggak boleh kasih sayang ke anak berbeda? Boleh. Soalnya enggak mungkin wong tua nanggone anak kok kasih sayangnya podo persis. Enggak mungkin. Mesti ono bedane. Boleh. Tapi cukup simpan dalam hati. Jangan sampai diketok-ketokkan. Ya diketok-ketokkan kuwi kok. Soalnya anak sing liyane loro, simpenen no hati ae. Sikap luar, sikap dohir tetep kudu podo. Sing disayang dikei, sing gak pati disayang kei. Nang aja diketok-ketokno. Sing paling disayangi kei 50.000. Sing gak pati disayang 50.000. Nek ngenakno ya padha. Enak, enak. Aja kok disayangi. Nyah kowe. Nyah kowe, nyah. Loh, wong tuwa kudu ngono. Dadi lurah ya kudu ngono, Bu Lurah. Mbok biyen kuwi milih jenengan apa ora milih jenengan, padha wae wis statuse rakyat wargane jenengan, anake jenengan. Dadi lek duwe gawe ya padha menyange. Menyange ya kudu padha, soale wargane jenengan mesti cocokan. Ya apa aku ora milih.
Ngono lho, aku apal lambene wong papungan kene iki kan wis akeh sing lecek to bulurah. Lah wong bulurah buah satek niku dadi omongan dah ya lurah omek 20.000. Napak gak ngono. Mulane aja katik dibedak-bedake. Sing sien nyoblos jenengan, jenengan ngertos. Enggak ada damel nggih jenengan menyang. Sing mboten milih jenengan, jenengan nggih menyang statuse wis padha. Aja kok, "Lah, yen ra milih aku kok." Tapi insyaallah lek lurah mriki mboten ngoten. Gak ngono ya ora nganti telung periode. Nyatane masyarakat kan masih menghendaki terus. Berarti kan api, gampang ditenane. Senenge bojone. Nah, aku ngelem ya ora ngarah ditambahi. Halo. Halo. Eh, Bu, tak elingke sampean. Malah rata-rata nalika wong tua ngunduri sepuh, akeh-akehe sing ramut, sing ngopen, sing gemati niku malah anake sing ra patek disenengi. Sing ra patek pinter, sing ra duwe prestasi kuwi lho. Kok modelmu kok kaya ora ngandel to? Rata-rata begitu orang tua wis ngunduri sepuh, iku sing rumat, sing ngopeni, sing gemati, malah anak-anake sing gak berprestasi. Delok tangga-tangga sampean sing sepuh-sepuh kuwi. Akhire sing ngopeni, sing rumat, sing gemati lah anak-anake sing gak berprestasi. Soalnya anak nek gak berprestasi kan ra iso nondi-nondi. Sing berprestasi wis ora dhewe-dhewe. Kerja rono, kerja rono, kerja rono. Ngono kae le. Jadi ternyata anak yang berprestasi itu kepada orang tua kadang-kadang malah sulit untuk berbakti karena sibuk dengan urusannya sendiri, sibuk dengan pekerjaannya sendiri. Tapi lek gak berprestasi, wah ngentengke wong tua, nulung wong tua. Wong bocah lek gak berprestasi sik cileke wis ketara. Timbang belajar seneng blonjo. Kongkonane penak, le nang toko nggih, le nang pasar nggih, le sawah nggih. Lah sing berprestasi angel dikongkon apa wong ngedep laptop, ngedep komputer, mbukai buku ngene kok. Ora ngandel. Sing ora berprestasi entengan nek nang wong tuwa mbantu, ibune arep nang toko leterke siap, ibune arep nang pasar leterke siap, ibune arep buah leterke siap, ibune arep sambang bulik pakde leterke siap, bahkan ibune lara opname nang rumah sakit 3 wulan siap nunggoni ikhlas orang ngersula, malah seneng dekne entuk kacang, entuk roti, entuk jeruk. Lah sing berprestasi kae meng WA, telepon, maaf enggak bisa pulang, enggak bisa nungguin ibu di rumah sakit, ada meeting, ada rapat mendadak, ada proyek baru, ngono kuwi. Mulane anakmu dongakno ben goblok kae ya. Maknane lek duwe anak bodoh ya aja mbok benci, aja mbok musuhi, kuwi disetting karo Gusti Allah nggo ngrumat sampean. Bodoh ya ben sing penting solih, solihah nek wedok. Tibangan namu pinter tapi gak solih, gak solihah, nyonyor uripmu. Aku iki aslinya menghibur sing goblok-goblok kae lho. Makane salah siji anak ana sing ora patek pinter, ora duwe berprestasi, ora duwe prestasi, disyukuri iki calone sing rumat sampean. Nah saiki tak kei gambaran ya, umpama sampean duwe anak 7 berprestasi sedaya. Gek dinese nang luar pulau, luar negeri. Nah, wong tua lanang wedok wis padha sepuhe, tarik kluntrang, kluntrung glimbang, glimbung wong loro nyang omah. Bengi-bengi nyang jeding wong loro, mlaku wong loro kebreset geblak bareng. Sopo sing nulungi? Mikir iki, alhamdulillah anakku goblok. Kok gak oleh rampung iki karepmu dhewe. Lah terus iya ya. Terus melingetan. Woi. Anak itu kan investasi dunia akhirat. Bu. Bu. Kepengin anake sae napa mboten? Kasih tuntunan, jangan banyak tuntutan.
beri contoh, jangan hanya menyebut contoh. Rata-rata orang tua ke anak zaman sekarang itu lebih banyak memberi tuntunan atau memberi tuntutan. Tak beleni. Orang tua sekarang kalau ke anak itu lebih banyak memberi tuntunan atau lebih banyak memberi tuntutan. Lebih banyak tuntutan, anak dituntut kudu ngene, kudu iso ngene, kudu dadi ngene, tapi enggak dikasih tuntunan. Mulane aku kadang kudu guyu kok. Eneng anak rondok betik, anak rondok beling, rondok nakal, wong tuane wis pegelen, kesel lah nuturi kae. Bocah saiki ra kenek dituturi wong. Salah omongan ngono. Woi. Mbah ra dikatekke kok. Lek berdasarkan penelitianku, kata-kata bocah saiki ra kenek dituturi wong, salah. Sing bener wong tuwa saiki. Kok sampe duwe anak model ngene iki? Ngono kadang wong tua keprucut omongan ngono. Bocah saiki ra kenek dituturi wong. Ibu biyane ra kaya kowe. Lah nek anak cerdas diwalik. Lah ibu ya ra kaya mbah. Apa kowe nek kadung? Wong mbah biyen nek ngramut anak ora model ngene iki. Lah sering to ngoten niku. Bocah saiki. Ya asline ora bocah saiki, wong tuwa saiki. Mbah ra dikatekke kok. Terus mboten? Lah terus anak kuwi kakehan dituntut, enggak dituntun. Kepengin anakmu apik, kasih tuntunan, jangan banyak tuntutan. Oh bocah dituntut terus, "Weh, sekolahmu kudu sregep, ngajimu kudu pinter. Weh, sok kudu dadi ngene, weh kudu iso ngene." Tuntunannya enggak ada. Ya ora nurut anakmu, ora hasil. Bu. Kadang ya anak ibu bengi maghrib delok TV suweneni. Maghrib ora oleh delok TV, bar maghrib ku ngaji. Ana ngaji TV ae. Hei. Ngono kuwi posisine ibuke nyekeli Quran. Ibuke nyekeli Quran karo maca. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah laysa liwaqa'atiha kadhibah khafidhatur rafi'ah idza rujjatil ardu rajjan wa bussatil jibalu bassan fa kanat haba'an mumbatha. Anak diketak le bar maghrib aja ndelok TV, dipateni ngaji. Manut anakmu karena ada tuntunan dari orang tuanya. Mboten kok ibu-ibu model papungan kene. Anak bar maghrib ndelok TV disuweneni, dikandani bolak-balik. Bar maghrib aja ndelok TV, ngaji, ibuane dolanan HP. WA-an, inbox-an, Instagram-an, video call-an. Kuwi jenenge ibu koplak. Mangkel yo biyene wong nyatane yo do ngono. Jenggo aja kaget anakmu sik cilik-cilik njalukno kono HP. Ora ana bocah saiki njalukno kono Al-Qur'an ora ana. Jenengan biyen sik cilik lah, "Bu, aku kok rung ditumbasno Qur'an to, Bu? Sedelok kas ngajiku tekan Qur'an, soalnya turutane wis pekatam." Lah ngoten to biyen. Pendidikan ibu jenengan, bapak jenengan biyen ngono ten jenengan. Lah saiki jenengan ora gelem tiru bapak ibune jenengan biyen kok. Lenger-lenger kita belum terlambat. Woi, ke anak itu banyak kasih contoh, jangan hanya bisa menyebut contoh. Isone menyebut ke contoh, orang maringi contoh. Lewe kudu koyok kae lo le, dulu enan warjahit kae, penak kae ngomong saja masih le ketok kae. Ngalang-ngalang nongin ini nebang tebu sampai 5 bulan. Lho ora dikeki conto piye to carane supaya dadi ngono kuwi ngono lho maksude. Ya mbok paham mbok ora. Lho jam 10 kok ora entuk rampung iki karepe dhewe wingi. Apane sing ditambahi? Sampai. Jenengane terus meneh didik yang bener, pembentukan karakter itu penting. Wonten mboten sing duwe anak
isuk ya. Wayah tarhim teko masjid. Assalatu wassalamu alaik. Badhe subuh ninggal. Ya imamal mujahidin. Masjid mriki lak wayah subuh tarhime ngoten nggih. Nggih, tapi radio. Radio dicopno nang mulane penak bareng wayah azan. Allahu akbar. Allahu akbar. Ngono mbek watuk bisa. Ngapunten, misale pas wayah tarhim subuh nika lho, anak zaman cek bayi krungu. Assalatu wassalamu alaik. Anakmu terus melek biar meripati pelerak pelerak tangannya ketawi ketawi ba. Siapa ngomong persis mong? Makasih tiga contoh malah di persis persis ke ngono kuwi anak mbok jarke melek ben kulino melek subuh tekan esuk apa dikeloni meneh ben turu meneh rata-rata diisik-isik meneh engko wis melek tenan cek subuh hei bubuk bubuk. Mulane saiki anakmu sampe gerang-gerang yo ngono kuwi. Lek azan subuh yo krungu, yo melek, tapi sik kerasa sampean. Akhire mlungker neh, gagah-gagah kaya ngono rasa-rasa. Ngangkat tebu 5 kintal lek kuat. Tapi lek subuh ngangkat kemul yo ora kuat. Kalamu dhewe benernya dikudang sing apik. Anak pinter, anak pinter. Sok dadi camat ya nak ya. Aja trimo dadi lurah rugi. Bandane akeh, kadang rong periode lu modale rong bali. Soale wong papungane gelem nyoblos nek dikeki duwe. Urung nek ana wong digawe kaya ngene iki ya kudu menyang. Wis ana hitungan dhuwit dadi lurah ngono rugi. Ngapunten Bu Lurah, iki kersane ora ana sing wani nyalon ngono lho maksudku. So anak itu jadi camat ya nak ya, bisa merintah lurah. Ngono, dikutang sing apik, anakmu iso dadi tenang. Kuwi dadi donga kok. Anak soleh, sing genteni Anwar Zahid ya nak ya. Penggemare akeh, seneng. Aja kaya bocah-bocah sing nang isor salon kae, kae cah opo kae. Anakmu kulino anggar subuh melek sampe esok ngono lho bu ya meneh iki kadang anak dikai karakter kasar keras wong tua gak sadar nsewu ibu sampean tepak ubah-ubah pakaian kotor nglumbruk sak pirang-pirang ubah-ubahe manual gawe tangan lah wong papungan nek mesin cuci bereng sampean pas ngubah waken di anak wedok cilik untuk kuduk-kuduk-kuduk moro ngono kuwi biasane dikon ngale. Dia ngongkone rumah song ganggu. Dia ngongkone ngalih, dia ngongkone kasar. Ngalih, ini apa ini? Buyang banyu raimu. Jok salah non sopon-sopon lain so anakmu dadi ini keras kasar. Ibu eloro juga nang dokter oleh obat yang gak diombe. Obat kalau saya sama ini kaya. Gak diombe tau bu. Murung, nah nanti ombe. Ini ngono duwe, anggit murah duwe tau ya. Ragelam ombe tak lotek cangkemmu. Pengen panas apa pengen mati? Anak emang papungan no. Halo. Padahal ibu nek gelem berpikir cerdas, anak pengen belajar teori ini umbah-umbah tuh kau ibune. Maka nilai ibu pinter. Arep ngewangi ibu, kayak ibak dewe, kayak banyu seni gombal. Anak mulak tiru. Ibu yang ngucek anak yang melak. Takut. Ibu yang ngopi anak ya. Yakap. Belajar. Ini kisomben gede nih anakmu iso dadi tukang laundry. Ya gak maksudnya bisa duwe perusahaan tekstil. Ngono, cilik belajar jenis kain. Padha mawon, Bapak, sampean dandene beda motor, duwe anak lanang kutuk-kutuk moro. Dikon ngaleh, kuwasar. Ngaleh, ngrepoti wong tak sampluk setang wong geblak. Ha. Ngono. Wong anak pengen belajar, ana Bapak cerdas. Ya tukang servise teko, kayak itang, kunci Inggris, obeng. Orang yang beda motor merusak didudui sak piro kekuatannya anak.
ini kok anakmu semen gede ini bisa jadi kok bengkel direktur perusahaan otomotif. Ngono, bakat dan potensi anak itu sudah muncul mulai kecil. Orang tua harus peka dalam membaca, tinggal mengarahkan. Aman dua anak, si cilik senengane main tembak-tembakan. Tor. Wah, iki bakate polisi, tentara iki. Minimal hansip. Dadi dua anak si cilik senengane kok inceng-inceng ae. Ngene iki dadine. Lha iki. Hei. Paham? Anak senengane dolanan suntik-suntikan. Cus sampe gokir, cus lagi dokter lagi gak perawat. Kudu paham wong tuwa. Anak sik cilik senengane ulek-ulek linggih sik gawat iki maling iki. Tukang gangsir tenan iki rasane. Wah, bocah sik cilik nempu winter ngapusi. Iki wong tuwa kudu waspada lho ya. Ana bocah ngono kuwi. Dadekno politisi. Ampuh. Halo. Wes jam 10. Lah terus iya. Ya terus aja lali didongakno. Makanya di dalam doa ada tuntunan. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikan kepada kami istri-istri dan anak keturunan yang menenteramkan jiwa, gapangane sing apik. Woi. Terusane piye? Waj'alna lil muttaqina imama, dan jadikan aku pemimpinnya orang-orang yang bertakwa, pemimpin orang-orang yang bertakwa. Ini metode pendidikan agar mempunyai azwat dan dzurriyah yang qurrata ayun, harus bisa jadi lil muttaqina imama, pemimpinnya orang-orang yang bertakwa. Berarti istrinya bertakwa, anak-anaknya bertakwa, pemimpinnya paling bertakwa. Wes, muga-muga wonten manfaate, moh kon tambah meneh. Alah wis sak jam setengah iki lho, kurang yang undang meneh kok bingung. Tak estu nyuwun pangapunten matur suwun Bapak Haji Sukat sekalian bersama keluarga atas penghormatannya. Sama-sama kita doakan mudah-mudahan nak Mas siapa putranya beliau. Iya kuwi lali jenenge. Bersama semua anak-anak yang dikhitankan betul-betul menjadi dzurriyatan thayyibah, menjadi generasi yang solehin solehat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li walidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala 'an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jama'ana jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Allahumma ja'alna wa ja'al awladana wa talamidana wa ahlana wa dhurriyyatina min ahli al-'ilmi wa ahli al-taqwa wa ahli al-Qur'an al-'azim wa ahli salatil jama'ah wa ahli sadaqah wa ahli dhikr wa al-islam wa al-iman wa al-ihsan wa al-ikhlas wa al-yaqin wa al-istiqamah wa al-khair wa salah fi darain wa la taj'alna wa iyyahum min ahli al-kufri wa al-shirki wa al-fasadi wa al-sharri wa al-dhair. Rabbi ja'alna muqimina salah min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir lana wa li walidayna wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma lakal hamdu wa minkal kharaju wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa 'alaikal balagh wa la hawla wa la quwwata illa bik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar wa qina 'adzabannar wa qina 'adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya 'azizu ya ghaffar ya halim ya sattar ya rabbal 'alamin. Jazallahu 'anna sayyidina Muhammadin sallallahu 'alaihi wa sallam ma huwa ahlu bi fadli subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun. Salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Aqul qawli hadha wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum. Min pangapunten sedaya patan khilaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.